nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu utawi cerita as-saniyatu kang kaping 2 wal isruna lan 20 iku fil mutalaati ing dalem mutalaah wa kana lan ana apa kelakuan iku yoka den ceritakake Anis Sayyid Ahmad bin Husain Al-Idrus saking Sayyid Ahmad bin Husain Al-Idrus apa ana sak temene Ahmad bin Husain iku khotoba nglamar sapa Ahmad bin Husain binta amihi ing anak wadone pamane Ahmad Fa'aba mongko moh utawa nolak sapa abuha bapake binta amihi minta swijiha saking ngerabekke binta amihi minhu saking Ahmad fanadhara mongko nadar sapa Ahmad lillahi krana apa ana ing sak temene binta amihi iku intayas syarat lamun dadi gampang sapa binta ami iku intayas syarat lamun dadi gampang sapa binta ami lahu maring Ahmad ayu toli'a ing yen toh mutalaah sapa Ahmad Asy-Syifa ing kitab Asy-Syifa kuluhu ya sakabehane Asy-Syifa Filailatin dalam wengi wahidatin kang siji waya utawi lailatin wahidatin iku lailatu zufafiha malam pertamane binti amihi iku lailatu zufafiha malam pertamane binta amihi wasiraju hale utawi lentera utawa lampu iku biyadia ing dalem tangane binta amihi Sumaina nuli sak temene binta ami iku tayassarat dadi gampang
lahu maring Ahmad iku taisra dadi gampang sapa pinta amihi lahu maring Ahmad Palama zufat mongko ing dalem nalikane di malam pertamane sapa pinta amihi Palama zufat mongko ing dalem nalikane di malam pertamane sapa pinta amihi di malam pertama iki apa? Unboxing. Ilahi maring Ahmad. Ilahi maring Ahmad. Taraha mongko maringake sapa Ahmad. Taraha mongko maringake sapa Ahmad asiraja ing lampu. Asiraja ing lampu fiyadiha ing dalam tangane pintamih fiyadiha ing dalam tangane pintamih Waja'ala lan tumandang sapa Ahmad Waja'ala lan tumandang sapa Ahmad Waja'ala lan tumandang sapa Ahmad iku yutali'u mutalaah sapa Ahmad iku yutali'u mutalaah sapa Ahmad hu ing asyifa hu ing asyifa min awali saking kawitane Ahmad min awali saking kawitane Ahmad hatta ata sehingga nekani sapa Ahmad hatta ata sehingga nekani sapa Ahmad alai ngatasé asyifa alai ngatasé asyifa kuliya sakabehane asyifa kuliya sakabehane asyifa waya hale utawi pinta amihi waya hale utawi pinta amihi iku masikatus siraji wong kang nyekel lentera iku masikatus siraji wong kang nyekel lentera. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat yang ke-22 ki kurang 7 lembar ya. Berarti nek sampean pengen cepet yo saiki 3 lembar, ngesuk 3 lembar. Kan rampung kan. Sampean pengen keri nyantai yo saiki 2 lembar, ngesuk 2 lembar, ngesuk 2 lembar. Men cepet apa pengen nyantai? Pengen cepet apa pengen santai? Hah? Oh. Hikayat yang ke-22 tentang mutolaah. Mutolaah itu apa? Unboxing. Tuh. Mutolaah kuwi apa ya? Sinau tapi sing temenanan. Itu namanya mutolaah. Kitabe diwaca sing temenanan. Ya, hampir mirip lah. Padha-padha sinaune lah mutolaah kuwi. Lah di sini ada Said Ahmad bin Husain Al-Aidrus. Nih pas malam pertama DE nadar. Pas malam pertama nadar nek misale kok mutolaah kitab Asyifa digawe gampang, yo bojone Pak di unboxing. Iki ceritane ning ngene. Lah tapi karenen mugatan mutolaah
Mugaten wis mulai maca kitabe, wis mulai sinau kitabe. Rasa pengen ngemek bojone iki malah ora ana malahan. Malah keasikan ngemek kitabe. Lah, sampean ora ngerti nikmate sinau gene kok nggih. Sampean lek ngerti nikmate sinau kuwi tau ngrasake ora sampean nikmate sinau. Sampean sinau ngrasa nikmate pol ngono tau ngrasake ora? Ora tau mesti. Sampean sinau menderita mesti yo. Sinau kaya aras-arasen kaya disiksa kira. Nek ulama-ulama yang sampai derajat bisa merasakan nikmate sinau, sing jenenge sinau ki enake ra karuan. Ngungkuli enake kumpul karo bojone. Weh lek sampean ketoke angel sampean iki. Sinau kok nikmat iki wis angel ketoke.